تحصيل الأرض اللي أطلب الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على سيدنا محمد لا نبي ولا رسول بعده. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الإسلام، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. كس أحمد بهاء أطال الله بقاءك. Moga-moga panjang umur Gus. Kita semua kepingin sekali suatu saat kita punya Rois Am bin Kiai Nur Salim, namanya Gus Baha. Amin, Allahumma amin. Bayi Mahfud, moga-moga sehat. Bayi Afif, Bayi Robah, seluruh zuriyah dari Mbah Maksum, mata'an Allah bituli hayatihim wa nafa'ana bi'ulumihim wa afadu alayna min barakatihim. Hadratil afadil, para masyayikh, hadirin hadirat. Tiang Malang niku menawi Gus Baha ugi kepingin selamat kados tiang Sarang, kados tiang Rembang, syaratnya selamat kedah wonten sanat Gus. Nah, milo menawi tanggal 13 Juni jenengan boten rawuh, berarti tego mentolo wong Malang gak selamat. Niki boten wong isor ngatur wong dhuwur, boten santri ngatur kiai, boten santri pengen tabarukan kalih kiai. Mugi-mugi tanggal 13 Juni saged rawuh dateng Malang. Dalam sampun matur Kang Mas panjenengan. Mugi-mugi panjenengan manut kalih Kang Mas. Hadirin rahimakumullah, engkang dipun dawuhaken Gus Baha kula leres, calon kiai yang memang dikader untuk melanjutkan ulama harus sorokan. Dalam hal apapun, mulai Quran sedoyo kedah sorokan. Model nganjuk Mbah Zainuddin meniko sekedar tashih Fatihah mawon niku sekitar setunggal wulan, pokok sak wulan. Masih bener lek durung genep sak wulan yang mboten oleh pindah. Nah, tapi kita sawu para rawuh sing tiang awam yang memang kedapuk mboten dadi kiai, kedapuk dadi tiang awam, tukang dodolan teng pasar, dadi tentara, dadi polisi, senajan mboten iso nyanat kados sing diceritakne Gus Baha, ampun khawatir nemen-nemen. Insyaallah yo enek hujahe kok. Tapi kangge kita sing kader nopo niki, calon tiang awam niki, Kanjeng Nabi kadang pidato khutbah, mereka umat Islam ketika itu mendengar mboten sorokan. Lek wong sak masjid sorokan kabeh nggih, Nabi wektune telas berorang. Tapi yang dikader memang harus sorokan. Santri mriki didawi ke Maksum, nggih niku kabeh nrimo ilmu. Tapi satu dua kedah sorokan yang memang dikader niku. Dados kita niki senajan kaya ngono hebate nyanat, lamun kita mboten sempat sorokan, mboten sempat nyanat, insya Allah tetap sah. Tapi sah rodok didik saya ini. Mekelek pun rawuh teng Malang, saya mundak kata. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula remen kalih Gus Baha dan wa aqronihi wa man yumathiluhu. Niku keranten keilmuannya jelas. Terus dalam hal penampilan niku opo anani? Bloko suto. Angel para rawuh golek kiai sing berpenampilan opo anane.
kadang durung dadi HBP dandanane kaya habaib, wong Malang lek ngarani kemabib. Mboten Arab, gayane kaya Arab. Jadi ini malih mboten Arab tapi kemarab. Gus Baha yang iso ngarang kitab mengke wicantenan kalih tanggi sugeng tindak sami wilujeng nggih Jawi murni. Padahal kemampuan Arabe pol ngarang kitab Arab nggih saged. Nah sing rada kemarab kemabib niku wau dijak ngomong tenan ra iso. Cara dikongkon nerusne nunan dalil i'robang niku ora muni ya. Oh ora muni. Tapi lek gayane Gus Baha kalah. Serbane jos. Coba yo jos lek perlu minyak wangi sak liter sokne kabeh. Gayane masyaallah ya khair alhamdulillah ya khair. Subhanallah ya khair. Mbah Mahfud mboten nate ngoten niku. Padahal hafid maca kitab nggih saged. Nggih lulusan Timur Tengahan. Mengke kepanggih kula usan kemudi ngoten mau mboten min fan mboten nate. Nah niki penting para rawuh abghadul ibad ilallah mangkana saubahu khairan min amali antakuna thiyabuhu thiyabal anbiya wa amaluhu amalal jabbarin. Kawula sing paling disengiti kalih Gusti Allah niki kawula sing kelambine penampilane jos kaya nabi kaya wali kaya syekh tapi kelakuane kaya Fir'aun kelakuane kaya Abu Jahal jabbarin. Antakuna thiyabuhu thiyabal anbiya wa amaluhu amalal jabbar. Dan itu tahrir kadung diambungi tangane kalih tiang awam kadung wong awam padha sowan ya tabaraku nabi ngarep-ngarep angsal barokai kadung didadekne panutan pol-polan lah tibake ngejak jumatan yang padang masar ngono nih sak repotan biame ramanut nih ketorone kaya ulama tenan dimanuti tibake mung kaya ngono kuwi lah nun sewu para rawuh mboten ulama berpenampilan kaya ulama itu bagian dari proyek besar menjauhkan umat dari para ulama yang sebenarnya. Apalagi ditambahi nyun sewu propaganda-propaganda hitam sing Gus Baha niku liberal lah macam-macam. Malah kira-kira diarani radikal barang. Wong ora kober benek ne benek sing dhuwur niki barang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dirasai kanjeng Nabi sayati alummati zaman. Ya firru fihi nasu minal ulama wal fuqaha. Nah, menungso umat niki menjauh dari ulama. Mergi napa para rawuh sing boten ulama mendapat support TV luar biasa. Mendapat bantuan publikasi luar biasa. Diviralkan luar biasa. Bahkan memang ada proyek menviralkan ngono-ngono kuwi. Napa niku jeneng proyek napa Gus niki? Nah, sing asli ngalim ngeten niki mboten nate diberi kesempatan tampil teng TV. Mengki lamun tampil pisan pintu diserang pol-polan, entek ngamek kurang golek. Sehingga akhirnya masyarakat awam niki luweh manut tengene tiyang sing mung ngetorokne penampilane padahal bukan ulama dan pada akhirnya fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Mila kados mbahye-mbahye mriki kula sumerep piyambak mboten nate masayih mriki niku jantanan sing kemarep mboten nate. Nggih biasa ngeten iki biar nuwun sewu lebih bisa membaur. Lek membaur murid masyarakat niki enggak ada iskal, enggak ada pitakonan, takon mboten sungkan. Sehingga ketika mboten sungkan suan kiai takon, masyarakat murid akan mendapat jawaban yang sebenarnya benten menawi kiai ini dandana tetelu dos mundi ngoten. Mengke murid umat niki badhe sowan mawon izin. Sowan ngenteni panen. Sepelek mung gambar gambar nopo Gus? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, ketika ada jarak
ada fajwah ba'idah antara ulama kali murid keranten dandanane dan yang lain-lain. Masyarakat ini bisa jadi cari guru yang lain, takon kepada yang lain, yang akhirnya dulu, atau masyarakat meneng rawani takon, dan kedua-duanya bagian dari yafiru fihi nas minal ulama wal fuqaha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula terusaken sekedhik para rawuh. Untuk lancarnya guru mewariskan ilmu ke murid, mewariskan karakter ke murid, mewariskan barokah ke murid, mboten namung sorokan nyana dan seterusnya. Bahkan yang dilakukan Nabi itu seakan-akan bisa disebut tutor sebaya. Nabi niku tiang top inggil, top mulya, top luhur, top. Lah sahabat ini sakni sore adoh para rawuh. Cuma senajan sahabat sakni sore adoh, pola Nabi mengatur hubungan antara Nabi kali murid niki mboten ustad wal murid, mboten asyikh was salik, mboten. Tapi Nabi menyebut murid ini sahabat. Cowok mereka, cowok konco, cowok malang sam, cowok militar kang. Betapa akrabnya sahabat kali kanjeng Nabi. Seakan enggak ada jarak para rawuh. Sehingga enten nopo mawon namanya murid sahabat niki takon mboten izin teng Nabi. Wong tengene ihya engkang jilid kali niku masalah adat. Niku dipun ceritakan kadang Nabi kalih Abu Ayyub Al-Ansori. Saking akrabe niku lho Abu Ayyub wani ngrogoh sae Nabi. Lah santrine Gus Pak apa wani ngrogoh sae Gus Pak. Saking seakan enggak ada jarak antara Nabi kalih para sahabat. Nah, menawi guru kalih murid benar-benar akrab, benar-benar membaur kados ngoten niku, dan guru enggak usah khawatir kehilangan wibawa, asal alim tetap wibawa, sehingga rakne enggak wibawa konangan bodoni, malah ilang wibawa nih. Masih akrab kaya apapun ngopi bareng kalah kau murid, pokok alim orang-orang lek kehilangan wibawa. Dan nyun sewu istiqomah konsisten, lek iyo lek ora ya ora, aja mencela-menceli. Sehingga rakni ilang wibawa ini bukan karena ada jarak atau tidak, krono kirang istiqomah, kirang konsisten. Lalu moralitas para rawuh, guru yang senantiasa moralnya top, pisan maun boten purun goroh, pisan maun boten purun khianat, kenceng sangat piambakin, joko sangat. Lha niku masih kaosan tok tetep wibowo. Mbah Yai Wahab niku kadang tirose Gus Dur tapi. Dalu niku sok medal keng dalem mriksa santri-santri. Nah, lampune mati. Mbah Yai Wahab kali rokokan. Krono Mbah Yai Wahab ratindek, santri sing teng pojokane, "Kang, sak sedotan, Kang." Ini Mbah Yai Wahab ya kober lho. Ngelung ning bareng disedot tengah rambe Mbah Wahab murup biar ketoro wajahe Mbah Melayu dikosar woy jere sak sedotan lho koyok ngerti nih para orang koyok ngono akrabe rokokan kaurus santri ini enggak kehilangan wibawa krono memang moralitasnya luar biasa, konsistensinya luar biasa, dan kealimannya juga luar biasa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Syukur para rawuh kita enggak ada Gus Pahak niku. Alime tenanan, ora jaim tenanan. Nemeni bali. Membaure yo tenanan. Muga-muga umure dawa lah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.